Ya. Ya Mas, jumeneng Mas. Ya, ya. Ayo kancane dhisik gembira. Ayo. Tanduk bisa meneh Mas. Biasane Mas Gareng jajak iki sing telepon aku, gandeng bengi iki sing telepon kuwi panitia, ora lewat aku ya aku ora patek wani ngongkon nemen-nemen nduk, mergo sing bayari dudu aku. Nggih, panitia pinter kok, Pak. Pinter ngapa? Lah telepon kula. Heeh. Ngapunten Mas, kula job piyambak nggih aku ngono. Lah kenging napa Pak kok mboten liwat Pak Kangko? Ha nek Pak Kangko angel dinyang kok. Reno diluk Tak graji cangkemmu. Dalang kaya kober beto graji lho. Ning estu lho, Pak. Ngopo? Aku ya moh kalah wong sing job panitia dhewe kok. Heeh. Mau digaeke lagu ngadisanan aku ya duwe. Lah kowe kudu iso. Iso no. Heeh. Lah kok gur ngadisanan sambit Ponorogo tak gekno kabeh kok. Weh. Tak ora-ora. Iki jenenge Gareng iki Gareng cerdas dan berintelektual tinggi. Ya ora usah diomongke trah aku kok. Nek jenengan wae ora 5 menit to. Heeh. Kula lungguh lagi 15 detik lho. Gawe tembang dadi. Dadi cah pinter kok. Ya. Tak pengen rungu le. Kaya ngopo karyamu le? Pocong. Pocong. Ngadisanan. Ya ya. Lah nggih mirengke. Ya tak rungokke. Nek perlu dicatet nggo bahan tahun ngarep. Nggih. Tahun ngarep pengajian kok. Oh ya ngarepe neh. Ngajab hayu nga pados berkaing yuang tuhu ngane niku ngajab hayu pados berkaing yuang tuhu. Ah, terus dimen slamet donya sadaya sami lestari nanggap wayang Gareng lan Haniku Suma ngadisanan. Kok aku ora mau lebokne? Alah engko sik to wong ora rombongan kok. Ya jiret ki. Nggih. Reng, kowe ngerti ora? Ketuane bengi iki sapa? Sopire cara bis mlaku ki sopire dalang. Lah kok dalang malah mok tinggal. Lek nganti kok tak tabrakne bis, motor tak bathe trotoar, kowe melu mudar lho. Ora iso. Lah sebabe? Wong jenengan upama bis jenengan dalange to. Sopire. Wong genah nek aku ora rombongan gur gandol ngguri kok. Dadi wong nabrak sing tak yo ngarep karo tengah ngguri aman. Matamu. Sambit. Sambit. Sami rawuh. Sami rawuh. Wonten nonton wayang dalu niki. Heeh. B. Bareng tirakatan. I. Iso Ninggal dahar guling, tegese poso karo ninggal turu lek-lekan. Ya. Paham mboten? Paham. Ya wis. Duh, Gareng sitoke kemlinti men jane. T. Ya, anggrek tenan. T. T, T apa? Tansah slamet manggih hayu saklaminyo sambit. Oh iya. Saiki Ponorogo. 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 Kota reog lagi. Iya. Iki nggone warok lho. Iya. Nganti kleru. Wah, Kula ya turunan warok. Wah, kowe keturunan cah ngendi? Kula nggih termasuk trah warok. Kowe cah Purwodadi kok hubungane karo warok Ponorogo kuwi apa? Jenengan gak paham mbah-mbah kula riyen ya Ponorogo. Buktine apa? Jenenge kula asline iki Warok Suro Sapar Mulut Bakdo Mulut. Wis sasi ya nyok. Ya, Ponorogo. Ponorogo. Po. Padha ngguyu. Penontone ngguyang-guyu. No, nonton wayang Purwa. Ro. Rasa seneng jroning ati. Ah. Go. Gotong royong nanggap wayang do urunan. Ya. Tepuk tangan Kang Mas Gareng. Yo ngene iki lho, percaya jenengan? Ya. Percaya mboten? Ning cacate siji. Pripun? Jenengku dalang ora katut ning tembangmu mongko telu lho. Eh? Mongko sakmene kae iki larang dhewe aku lho. Dwijo Kangko. Ya. Dwijo Kangko. Dwi. Dwi iku Hah? artine punjul ka satu, tegese punjul saka siji. Ya ndibuk u kok. Ya, heeh. Artine punjul ka satu. Dwi. Jo. Jo. Jo padha ditulat. Tulat ki dicontoh. Ora entuk dicontoh. Ora entuk dicontoh. Sebabnya apa? Tembangmu Lah. tanggung jawab lho. Iya. Kang punjul iku ora becik. Ah. Dwijo kang ko. Kok. Konangan bojo wis rabi punjul ping pisan. Betul. Kandhani. Alah, alah. Betul, nek kuwi tak benerke. Oh, bojoku ora bakal nesu. Lah nyapa? Oh, wis ngerti kok. Aku ki nalika arep nglabi karo Bu Dwi ki lak wis ngerti kondisiku ki apa. Aku lak dadi duren. Edian. Lho. Berarti berduri. Ora. Lah, Duren ki duda keren. kaya iki Apa? jamur Kok iso jamur? janda di bawah umur. Ora. Beda nek iki Apa? jarwo Jarwo ki apa? janda rodok tuwa. Oh iya. Heeh. Ning estu kok Pak Kangko. Ngapa? Ngaturaken sugeng dalu kagem para pamirsa luar biasa. Piyai kene iki grapyak semanak sopan santun didhisikne. Heeh. Kula wau medun nun sewu, Ya. parkire rak rodok tebih, kula parkir lor masjid mriko. Ya. Aku nuntun koper ngono enek cah cilik nggo sepeda ontel. Undil-undil set nang ngarepku mandek jegrek. Heeh. Sepeda ontel dituntun. Nuwun sewu Mas Gareng amit nderek langkung. Bareng rodok nggon peteng ditumpaki. Tak akoni jempol piyai cilik pintere wau. Adab kuwi lebih tinggi daripada ilmu. Lah. Ora mung agama ning nggon apa jeneng udanegara tata krama adab digondeli karo masyarakat nganti Niku wau cah cilik. Cah cilik, heeh. Bareng sing wis rodok dewasa ya cah SMP mbok cah SMA mau. Ya. Numpak motor ngeng teko ngarepku mandek set medun dituntun amit nggih Mas Jajak Gareng nderek langkung. Injih Mas Jos adab budi pekerti. Ya. Mang terus yo ana meneh cah lanang wedok gandengan. Heeh. Teko ngarepku gandengan tangan diculno cul ngapunten Mas Gareng nderek langkung nggih bareng teko petengan ditumpaki. Jos aku ngono. Adab budi pekerti yang perlu di Piye kok guyu? Sing ditumpaki apa? Mobile. Oh, nggawa Dadi mobil. kene mau mlaku parkir adoh to, Iya. Pak. Teko petengan mobile ditumpaki. Oh iya bener. Lah bener. pikirane jenengan apa? Sing ditumpaki sing wedok. Lho ngono kuwi lho, eleke iki ngono kuwi. Lah kowe ora ngomongne lek nggawa mobil kok. Lah kono yo urung takok kok. Lah ngerti nek jalanan karo cah wedok cah nom mlaku nuwun sewu Pak Gareng. Lah bareng tekan petengan ditumpaki. Apa kowe omong gak enek mobile? Lah yo mobile numpaki kan keri. Oh, Yo keri kan ndakno keri. Oh, berarti mobilnya ditumpaki keri. Nggih. Berarti sadurunge numpak mobil numpaki sing wedok mau. Ngene iki lho. Bapak Ibu, ibarate botol. Apa? Botol kae gumantung isine. Nek isine minyak utawa barang sing wangi, nek botole bocor mambune ya wangi. Kaya dene wong apik. Nek wong wis ketok apik, apa sak pangucape mesti barang sing apik. Beda nek botol kok isine peceren. Upama bocor ya ambune bathang. Omongane biasane ya ora tau apik. Enek wong kok numpaki wong wedok ngene lho. Wah, aku mau jane botol ada isine peceren. Lah nek krasa monggo, aku ora ngarani kok. Iya. Mula wong iki nek ngendika sing becik ngono lho. Ah, iya. Aku jan seneng karo sing jaipong. Pak, mbok kapan-kapan nek ngrawuhke Mbak Hani Kusuma, aku ora seneng perkara ayune, gur perkara bokonge. Dalang kok sawangane gur bokong ae lho. Aku sing ngomongi kuwi kok aku apa ya sempat nyawang Hani. Kono mau tak tekoki, apa ya Mas? Ora lho. Oh, ora to? Lho. Berarti aku. Lah nggih. Pokoke sing elek-elek ning aku tok, rumpono ning aku. Lho, sing elek-elek pokoke sampah ning aku kabeh. Mongko lho Pak, mongko lho. Apa? Iki rak wayang, wayang wis kena diarani wajib sembahyang. Bener. Jenengan ki dalang ngudal piwulang, nganggone blangkon. Nek wis gamblang ora usah takon, nganggone beskap ketok besus kabeh. Ana keris kena disengker gak kena nggo iris-iris. Wis perlambang. Lah kok jenengan kok kaya ngono lho. Nek kowe nyalahne aku perkara ngomong elek lan tumindak elek, kowe berarti nyalahi kodrate Gusti Allah. Lah kok saged? Gusti Allah ki ngodratke ada dua, ana apik, ana elek. Ana apik. Engko lek apik kabeh donya ki ora gayeng. Mula sing elek-elek kekno aku le, ora apa-apa. Ya, kowe kok ngerti-ngerti mulih Gareng ora nek ndase. Arep nganggo ndas apa kowe? Pak indas truk, Pak. Iya. Jenengan Ora masalah. Aku biasa nek dagelane Gareng mending nggo sampah ki aku kok. Ora mung Gareng dapurmu tok, nek Gareng Semarang barang nggih sampah ki aku. Jenengan ya ora usah cilik ati. Aku ya keloro-loro. Mpun to, mboten sah ngaten niku. Aku ki iki ditangkap karo panitia ora mangkat dhewe. Injih Pak Kangko kula ngertos ning rak nggih ampun dipenggalih jero-jero to Pak. Aku anggur ketemu karo dagelan sing isine Gareng mendhi atiku diiris-iris. Nyuwun pangapunten. Kula niki wae nggih namung guyon, ampun dianggep gojek ah Pak. Guyon ya guyon ning ora ngarepe wong akeh ngene iki. Jenengan nangis sih perkara sedih tak ece apa perkara apa Pak? Ora. Lah apa? Engko turaku pira? Jenengan ora. Uripe iki ngono, Reng. Injih. Ah, Nggih pancen namung nderekaken jumurung donga pamuji warga ing Laladan Ngadisanan nggih ngayahi suronan utawa sedekah bumi. Mugi tansah pikantuk barokahing Gusti satemah murakapi kagem sedaya warga ingkang sami rawuh, tansah jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti satemah resik desane resik atine kabul kabeh kajat lan cita-citane. Amin Allahumma. Sego ketan parutane klopo, roti donat ditambahi gula. Piyai Ngadisanan muga panjang yuswa, awake sehat sugih bondo. Ngono lho Pak, jenengan paham mboten? Jenengan lho wayangan ket sore. Heeh, ngomong. Suluk, caturan, sabetan, koprol, ora enek lho wong tepuk tangan. Aku gur ndongakno lho semene tepuk tangan kabeh. Kowe nek cara aku ki kadaluwarsa. Lah kok saged? Ndongake nganggo parikan to. Nggih no seniman no. Kesuwen. Lho lho. Jumbuh lan patute seniman iki ndonga jumbuh karo kahanane awak to Pak. Nek seorang seni ndongakno ya nganggo seni to Pak. Eleh wis kesuwen wong iki saiki ora telatenan kabeh iki nganggo instan. Mie wae instan. Ya to. Heeh. Apa-apa nganggo instan. Lek kowe ndonga nganggo parikan kesuwen. Lah saiki upama kabeh iki ndonga nganggo parikan, wong salat nganggo parikan. Jajal pikiran, ya. Tuku bolah nggene Mbah Mudin. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Ya, piye? Iya. Ya. Ya tak ora kesuwen ning kok suwi no. Nganti subuh no wong salat. Ora nganggo parikan. Iya. Tuku lawuh mangan jadah. Apa kuwi? Sami Allahu liman hamidah. Lah iya. Oh iya. Iya kedawan. Pak. Tuku lawuh apa ki mau? Mangan jadah. Mangan jadah. Sami Allah. Sing makmume ora sami Allah ora ngene malah cakep. Ngono jajal piye? Ayo. Oh, salat ora nganti isuk ngono kuwi. Dadi apa to the point ngono lho saiki iki ora usah diperpanjang wong iki saiki ora telatenan. Wayang barang lek kakean jejer ya ora telaten. Wis piye carane ndang guyu, ndang bras-bres ngono, ndang bayaran selesai. Sami sehat ya, Bu? Panjang umur. Sehat. Panjang umur. Amin lho. Lah, ya rasa-rasa cacah iki. Kowe omonganmu kleru sik masalahe kok. Lho, iki padahal cepet lho, Pak. Heh? Iki wis tak cekak-cekakno ben do seneng lho, jek kok. Kata-katamu lho sing salah. Contone jenengan piye? Bapak, Ibu sedaya, kula nderek donga, muga-muga sedaya sehat sedaya nggih. Pinaringan bagas waras Allahumma. Cetha, ki lho, ki ndukung aku ora ndukung raimu. Bu, jenengan pilih wong apik apa wong elek? Heh? Pilih wong apik apa wong elek? Oh, pilih wong apik. Lho, apa rumangsamu aku elek? Lho, jenengan kono dhewe lho nek sampah. Lho, lho Gareng elek lho. Sapa mang? Kupingmu krungu ora? Oh, lah kuwi bayarane jenengan kok gawan kok ngomah kuwi. Nek liyane lho, kula apik apa elek? Tak anu we, tak omongne karo masyarakat. Nuwun sewu Bapak Ibu, Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Ayo gek diberangkatke. Muter kowe. Gak sida, Pak. Kak, ora sida. Mbah Mudin repot. Jenengan kok ngajak patine kancane. Sebakune ndamel napa ya tirakatan cagak lek. Miras pantes wungon dalu menika ngadang-adang berkahing Gusti lumantar pagelaran wayang kulit. Rak ngoten to, Pak. Betul, betul. Nggih. Ampun ditampa sing jero wong kula kalih Gareng ning pancen ora akur. Nek akur ki malah ora gayeng ya ta, Reng? Nggih. Kudu kaya kucing karo tikus ya, Reng ya. Perkarane niku sepele kok, Pak. Sepalane apa? Kula kalih Pak Kangko ora akur iki perkarane sepele. Sebabe Kono kalah bojone ayu bojoku. Kowe iki ngandalne bojomu kae? Hmm? Bojoku iki kalah ayu karo bojomu. Jelas no. Lah, lah lembo bojomu ki bokonge gedhe sisih no kok. Lho lho, Dipamerke bojoku? Bokonge gedhe sisih. Lho, lah ning bojone jenengan? Ngopo? Bokonge gedhe kabeh. Elek malah. Kok iso? Biasa kuwi. Apik sing gedhe sisih, luar biasa ora kaya kancane. Lah gedhe sisih lek mlaku piye? Ngene. Amin, Allahumma amin. Ora enek, malaikat kok nyatet omongane dagelan iki ora enek. Pak Suparni kepala desa. Oh, Pak Suparni. Nggih, perangkating desa, LPMD, BPD. Sedaya masyarakat bengi tumplek-blek ana kene Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Alat barokah Gusti Allah. Sawise ngene iki adicara sing kaya ngene iki rutinan 2 tahun sekali wayangan. Nggih. Muga-muga berkah saka langit saka Gusti Allah diturunke tumraping sedaya warga masyarakat wonten Ngadisanan. Amin amin ya robbal alamin. Berkah barokah. Nggih luar biasa. Niki wau kula sowan ya karo dulur wedok ya mantan pacar Sapa? Hani Kusuma. Weh, weh. Apa-apa meneh manggep pacar. Lah, Lah omahmu ki lho Purwodadi. Hani Kusuma kok omahe Tulungagung. Zaman jek sekolah. Di daerah sekolah kok. Sekolah yo. Raketang TK. Eleh eleh paute medhot to, Dek. Mosok ana sekolah paut medhot. Mula diaturi jumeneng ya. Siap, sendika. Diaturi jumeneng. Ayo disupati, Mas. Supati gamelan Bali we, gamelan Bali. Ayo. Mari berdiri, masih bersama Hani Kusuma dari kota Marmer Tulungagung. Yo. Yuk. Maka sepatipun, yuk. Kemarin bahagia berdiri, berdiri sambil menari. Kita kono dang disapa karo mantan pacar. Bener jenengan Pak Kangko. Bener aku piye? Bokonge gedhi. Rumangsaku kok ning ndi-ndi sing diomongne bokong. Bokongku iki aja dibombong ndak marake contong. Lah contong ki nuwun sewu cangkem. Bokong ki ning ndi-ndi ki saru. Kok panggah diomongne ket mang bokang, bokong, bokang, bokong. Jenengan syukur. Nggih ngoten to, Pak Kangko. Ngapa? Ngomongke kok ket mange bokong, bokong ae. Lah jenenge apa lek ra kuwi? Nggih, liyane niku mawon. Jenengane ngomong saru malah bolak-balik, bolak-balik. Lah iya Ngomong ngomong enek. sarung ngene Kang Bok. Napa? Wonten liyane niku kok. Ya, apa? Liyane kuwi apa? Anu, Ana sandinge to? Mboten, apa tangan niki lho. Oh, tangan ya. Tangan. Ah, iki kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia baru pertama kali to, Han. Nggih. Bergembira loh. Gembira, kula remen sangat mah yogane. Nggih, nek ngeten niki kula sewengi seneng, kula semangat. Oh iya. Apa nek sing jenenge Mas Ardi kuwi? Oh, tibake kok boning kuning. Sowan wonten Ngadisanan. Ngamenika ngarep-ngarep di menika dimen. Samenika sadaya masyarakat nan niku nandang bungah, ora ana sing nandang susah. Amin. Dadi nek dikagabung Ngarep-ngarep dimen sadaya masyarakat nandang bungah, ora ana sing nandang susah. Masya Allah, bocah ayu pinter, anake sapa iki? Aku. Alah, ding tak tung, ding tang tak ding ding tak tung, ding tang tak ding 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 ding. Kok paraku rene otomatis lho kuwi mau, Mas. Kok rono nyapa to? Aja rono-rono no. Ndak oleh ya. Ora kok perkara apa. Piyayine wis duwe bojo, gek bojone rada galak. Oh, nggih to. Sopo? Ndek ingi lho, no, ndek ingi. Ndek ingi. Ana sinden ya ngono, bintang tamu iki kelalen no. Kelalen. Rono nyajak salim, lah kok terus lungguh ning gurune dalang. Sewengi gak diloroi sing wedok kok no. Aduh, aduh, aduh. Sing wedok galake. Oh, mosok sampean kok ngerti lek galak wong apa cerita? Tujune sing wedok bengi iki gak melu nyinden. Oh, gak melu? Aman dadi. Oh, aman. Iya. Kula pangku, Pak. Aja gak aja. Oh, gak wani. Gak wani. Bojone gak melu nyinden ning ndelok streaming. Oh, ndelok streaming. Iki padha wae. Wong kena piyai nenek ning kene iki lho. Sing ndi? Aku iki wong fanatik, Reng. Pripun, pripun? Nuwun sewu, nek fanatik iki lek nuwun sewu, wong fanatik ning dalang. Dalangnya apik ya iki, liyane elek, kuwi lek fanatik. Dagelan, dagelan apik ya iki, liyane iki elek. Aku ya ngono fanatik. Bojo ki apik dhewe ya bojoku, wong wedok liya liya ki elek. Aku ngono kuwi fanatike ngono kuwi. Ini yang patut dicontoh, Mas Gareng. Jadi jenengan nek nyawang bojo Ayu dhewe sak Indonesia, sak donya ya butuhi. Liyane? Liyane elek. Elek. Elek, wong fanatik kok. Niku lahir batin. Lho, piye to? Reng, Reng tak kandhani. Reng, Reng tak kandhani. Pepatah mengatakan, Nek patah ndang dilem. Maksudnya ada kata-kata yang indah itu. Oh iya. Jikalau kamu di jalan melihat orang cantik, langsung kamu pulang, pandang istrimu. Wah, kaya ngono aku ya ndek iki ya ngono, mlaku-mlaku neng mall. Wah, enek wong ayu. Langsung aku balik mulih tak sawang bojoku. Jebul ayu sing neng mall mau. Jadi Dalam Guyon, Al-Qur'an guyon, niku guyon. ada, Mas Gareng, Pak Kangko, nuwun sewu. Piye, piye? Asline anu galak tenan tibake, wedi kok bare langsung klarifikasi. Guyon, Bu, siap, siap, guyon. Aduh, aduh, ndak melu-melu aku, Mas Gareng. Gareng. Aduh, ya ampun. Ya ampun, ya ampun. Tibake kaya ngono tenan. Kandhane ya. Ya ampun. Piyayine lho gagah gede dhuwur, nek ndalang bergas. Nek ning omah kuwi to, Nok. Angkul-angkul lawang. Alah. Tapi sing bener ya ngono kuwi, Mas Gareng. Ngapa? Ning Al-Qur'an ki hunna libasulakum wa antum libasulahun. Edian. Artinya kan Wong lanang minangka kemule wong wedok ugi minangka kemule wong lanang. Dadi apik eleke iki disaling menutupi, saling melengkapi ngono lho, Mas. Pinter. Berarti Ora ono kok ngomongke bokong-bokong bokong gedhi sisih ngono ora ono. Kudu sing apik dhewe iki bojone. Eleke ora pareng diceritake marang wong tuane, marang tanggane, kancane, sapa wae ora pareng. Oh, Reng. Mongko Hana ki jek perawan lho. Hani. Hani anu anu Hani. Hani. Hana sinten ha? Lah iki sing ning mall dek iki. Kira-kira sing ning mall jenenge Hana. Hani Hani. Yo. Hana Pertiwi. Pan ngene lho. Anu nembange wis iku malah kleru terus lek ku omong iku. Ya pancen lanang wedok nek wis jejodohan kuwi ibarate klambi, kudu iso mantesi lan iso nutupi. Pantes yen sinawang wong akeh nutupi kanggo keelekane wong omah-omah. Kaya Pak Kangko Budwi ora kenek ngono kuwi, Pak Kangko. Oke. Arepa kaya ngopo, arep di kaya ngopo, mbuh bungah mbuh susah, besok sing dijak bareng-bareng selawase ya mung bojo. Nek anak kuwi nalikane jek cilik tekane Joko, engko nek wis rabi pisah karo wong tua, mikir uripe dhewe-dhewe. Nggih, leres. Ning nek bojo Mbuh penak ra penak ya selawase dinggo. Ngono lho, Pak. Senajan to nuwun sewu, ibarate bojo jek ayu mergo nom. Engko nek wis ngungkuli tuwa ora iso diarani ayu. Ning ibarate wong tuwek kuwi kaya Quran suwek. Kok iso kaya Quran suwek? Quran suwek kuwi diwaca ora kenek, diguwak dosa. Bojoku nek wis tuwek ya ngono, disawang ora penak, dipegat dosa. Oh, iya, Quran suwek. Bener-bener kowe. Kowe bener kowe ambak sak celmongan yang bener lho. Aku iki putu kiai kok, Pak. Oh iya, disawang wis ora kenek, diwaca ya ora kenek, dinggo ya ora kenek, digowak dosa. Lah, paham jenengan? Putu kiai lho jenengan lho. Iya. Ora iso nek wong lanang arep piye wong lanang tetep gagah ya. Eh? Lho wong lanang kok ora iso. Reng, ngalao timbang dikekrek cangkemmu, ngalah. Sinten? Aku karo bojoku wedi kok. Lho aku ora wedi wong ora bojoku kok. Wah iya. Wong lanang apa gagah jale to sampean ngene iki 35 50 tahun kas ya wis neni jajal. Wis ora iso madhep ngalor. Ora iso no. Mergane ambenmu ya wis madhep ngalor. Kowe iki wis sembrono. Ning arep piye aja golek eleke. Nek gur golek ayu kancane akeh, nek golek sugih tunggale mberah. Ning kesetiaan hati itu yang harus kita ugemi. Aja diblenjani. Kados warga masyarakat mriki Ngadisanan alhamdulillah sedayanipun guyub rukun. Urunan 50.000 nggo nanggap wayang ya to iki nek ora sing bener-bener guyub rukun, sing bener-bener napa gotong royong. Ikhlas gotong royong mboten enten. Nang desa kula urunan 7,5 ya lah Pak Kangkong. Ngapa? Ora dadi. Ora dadi. Oh. 7,5 sik njaluk susuk. Ngadisanane sing guyub rukun gur sing bapak-bapak. Yo Pak yo. Lah, nek ibu-ibu urung karuan. Urung kok iso. Ketoke jejer awur ku lho karo ngrasani. Kae lho gelange akeh, kae lho imitasi. Ngrasani sing wedok. Nek wong lanang apa enek rasan-rasan, kae upluke palsu lho ora enek. Wong lanang sing guyub wong wedok ya apa? Kene barang lho ketoke do jejer awur gak lorowan. Kaya iki sapa jenenge iki? Mayang karo iki Okva, ket mau apa lorowan? Ora lorowan. Oh iya. Wong loro-loro iki seneng aku tak tolak kabeh. Wong bayi kok enek. Ora ana masyarakat ngene iki kabeh guyub rukun gotong royong ora ana sing iri dengki srai jae lan mutakil. Amin. Ora ana. Pokoke kabeh warga sing melu urunan tak dongakno rezekine sempulur. Amin. Panjang umur. Amin. Sugih sanak sugih sedulur. Amin. Tahan. Dalem. Anu, ki mau lek Ngadisanan wis mau werdekke. Nggih. Kene iki kepala desane Pak Suparni. Pak Su ki apa? Suparni. Par ki apa? Ni ki apa? Ayo. Su niku sumeh. Sumeh. Sumeh seneng napa jenenge seneng mesem. Heeh. Mboten kados napa kepala desa kula niku nggih sumeh seneng mesem. Mergane nggih merongos, Pak. Streaming lho iki. Streaming lho iki. Nyapa Yo. Tak omongi. Gen streaming iki. Kepala desaku kadesku ngandang saiki. Sumpah. Ora mungkin ning ngono apa nek TV. Oh iya, Dik. Oh bojone ndelok. Saiki PJ kok. Su. Sumeh. Su, sumeh. Par. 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 Par menika paring. Paring seneng dono weweh, mulane rezekine lancar, barokah, berkah ngoten. Tenan kok, tenan. Tenan. Aku diceritani bapak-bapak pas ning pondokan sing jenenge Pak Suparni, Mas, nek roh penyanyi ki lung. Lung. Roh penyanyi langsung lung. Ning tapi ki mang urung lung ning aku. Lung ki artine apa? Apa? Lunga. Oh lunga to. Tak kira lek lung ngelungne. Alah ora to. Ora. Par. Par paring paring apa-apa paribasane nyambut gawene 24 jam nggo melayani masyarakat yo Han. Nggih leres. Heeh. Nyatane 3 periode lho Han panjenengane Pak Suparni. 3 periode. Ora lurah dipercaya karo masyarakat lho ya ora kelakon to. Nggih leres dawuh jenengan wau. Berarti pun pirang tahun Pak Lurah niki? Walah wis suwi banget 20 tahunan. Masya Allah berarti kaya bapak kula. Bapak kula pun 28 tahun Pak. Napa? RT. RT. RT kok dibanggake. Lho wong. Ning ya ora kok. Paling rendah iki paling tanggung jawab iki paling ngabot dhewe Pak RT niku. Nggih. Pak RT, Pak RW niku, Pak Lurah tidak bisa apa-apa tanpa dibantu oleh Pak RT. Kandhani yo. Heeh, bener bener. Ni. Ni. Niate sae, niate apik, niate becik. Mula menika dados kades sampai 3 periode dawuh jenengan wau nek mboten wonten aturan nggih seumur hidup Pak Suparni menika dados kades. Leres. Tepuk tangan kagem Pak Suparni. Nggih. Elok tenan. Aku ndek wingi iki apa jenenge ngonceki asma ngono kuwi disawer gangsal atus lho Pak. Oh, kaya kono mau ya. Heeh. Pak Parni, mboten sah digugu niku gur omongane wong guyon kok, Pak. Ndek ingi aku ning ndine Nganjuk aku yo an, Pak. Oh iya ngono ya. Pun mboten sah digagas, mengke nek perkara niku mengke kula sing ngurusi Pak. Cacah niki mengke tak urusane kula mawon. Kula Oh, sampean sing menehi, Mas. Alah gampang kok, tak wis nomor rekeningmu tinggal aku langsung tak kirimi. Jenengan barang Pak Kangkong, mau piro? 1 juta. Ah. Wis mengke kula sing ngurusi. Wah iya. Nggih. Berarti dengan demikian, Han iki tukang ngonceki Pak Lurah kuwi. Eh? Ngonceki asmane Ya mboten iya kok. Ngonceki jenenge, Nggih. ngonceki Nggih, apa? Nggih. Pak Lurah. Estu lho Pak, gak usah digagas lho Pak. Mbak Hani, Pak Kangkong mengke gak usah digagas. Sing ngurusi kula. Pokoke jenengan kok piro? 500. 500. Pak Kangkong piro, Bang? 1 1 juta. juta. Mengke sing ngurusi kula. Mengke kula utang jenengan ya, Pak. Alah. Kok Wong arep ngemis sik padha wae. Ya wacanan Han. Iya Han. Nek Mas. Cocok. Kok banter men, Mas. Malah jegok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Salam wabarakatuh. kasugengan. Semoga Dalang Dwijo Kangko diberi kesehatan. Amin. Amin. Bersama kru semuanya. Amin. Nggih. Maaf Mas Dalang. Mas. Iya, Sok tuwek jeng ngono nomor sik le. pantes to. Ora apa-apa, wis ora apa-apa, nglegake no. Heeh. Aku minta gendeng gelang alit dibawani dari saya penggemarmu ugi napa niki? Apa? Bah Wandi Ma Maguwon. Napa? Maguan. Maguan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi Ah, wabarakatuh. Maguan kuwi sambe yo sing wingi yo nanggap Pak Kangko. Oh, nggih. Dadi ora trimo bengi iki nyusul mrene. Salam mugi kagem masyarakat Maguan sing bengi iki pareng rawuh lan Bu Lurah Maguan. Nggih, sembah Mugi nuwun. sehat selalu. Sing dijaluk lagune apa, Nduk Han? Gelang alit. Gelang alit jaluk bawane. Nggih, dibawani ya. Oh ya, nggih. Mengke anu apa jenenge? Gelang alite men diaturke Waranggono Dwijo Laras Indonesia. Nggih. Iki lagune apa, Nduk? Sing arep ngaturke? Apa lagune? Sri Uning. Napa? Bawane napa bawane? Bawa sikik. Oh, Setia Tuhu. Wedang kuning ya, Nggih. wedang kuning. Gedang kuning niki kan pas mayake kuning-kuning kaya gedang. Kaya polo gemandul kae lho, Mbak. Jarene kok kaya Ora iki. Ayo pokoknya njaluk bawane Nduk Hani Kusuma sikik. Ya. Nadyan wuju. Ayo, Reng. Oh, eh? Nah, iki lho. Ki maka rene karo sapa Nduk Han? Kula kalih Ibu Wah, mawon iki lho. berdua. Mergo apa? Diterni karo buke. Napa, Pak? Kuwi cara kembang ki ragek mekrok-mekroke. Akeh tawon-tawon sing pengin ngisep sarining kembang kuwi. Oh, Mula mula dijaga tenan. Direksa. Jenenge duwe anak wedok gek prawan gek ayu kuwi kaya ancik-ancik ning pucuke ngeri. Eh. Aku ya ngono, aku duwe anak iki mlebu SMA aku rasane kuwatir. Nek anak wedok ki ngono kuwi, beda karo anak lanang. Oh, nggih. Nah, iki mau diterke karo ibuke, nyanti-nyanti terke karo ibuke untuk menjaga keamanane Nduk Hani sendiri. Ibu kok mun matur kalih kula kok. Ngapa? Mas Gareng kula titip anak wedok siap, pokoke tak reksa 2 dina aku. Ora Ya, percaya. dibawani sikno. Monggo Cahayu. Nadyan ya. Nadyan wujud temung peksi. Saiki Mas Gareng. Jos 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 jos. Pilihan no. Nano nanong. Agemiteling branta. Ah, ki mau teko ya nganggo jilbab brukut kae Reng. Nggih, kula nekseni piyambak. Ki mau arep ngis anu arep munggah panggung ngisaan sik. Nggih, jelek salat wau. Jo salat terus isuk kae amene langsung subuhan. Senggol wong lanang ngono astagfirullahaladzim. Sinten niku? Lah kowe dicekel tangane karo wong lanang, ya Allah kula dosa astagfirullah bareng dikeloni meneng ae. Niku senes kula lho, Pak. Dudu kowe Niku to? wau sing brukut wau senes kula. Dudu kowe to? Sanes. Sapa mau? Niku ponakan wong aku iki menghalangan kok. Eh. Kok yo kondo lho. Tak kira kowe mau Mak sliwer. Nano nanung ya. Alus manis marah hati. Cantik, suarane apik. Biuh biuh biuh. Makasih. Sama-sama. Wis minggat kula Nonanong goleki si podang kuning Sok diganti ya, Nduk. Napa? Tiba A, si podang jenar. Oh, si podang Ora jenar. tiba I, ini tiba A. Balik malih nek ngoten, ngapunten. Balenono. Iki kan ndi to, Mas? Goleki. Goleki. Goleki si podang jenar. Padha. Jenar kuwi ya kuning, kuning ya jenar. Ning ngepaske sukon wulon. Nggih. Nanon nanong ya. Ipa bunga hingga tiku nyanding bisa dadi tombo. Aku njaluk digarap rong irama, sepisan dangdut jaipong, sing angka loro digarap samboyo. Cocok. Oh, gen jogete Hana anu Hani gen ketok. Hana. Sajane Hana sinten to, Pak? Kleru. Oh, nggih. Hani ya. Ya, coba. Kendange Mas, Mas Gogo. Ayo semangat le. Ele. Yuk, dadas. Yuk, sampai yuk. Ayo Han. Tak pelan, Duk. Awas malih pelok kanca. Budal Madyaga Turangga. Ayo. Piye? Sinden-sinden dicepaki prompter sakmene iki sangat berguna. Ning yo ning kene berguna kok berguna. Berguna. Ning kene iki yo gending-gending sak notasine. Lek tendhane kula niku nggih wonten ngeten iki. Isine keong racun, PP apa bokong semok ngoten. Bocah kok sembrono. Ning estu nok, sapa wong lanang sing ora kesengsem, piyayine lencir kuning, dasare nemu giring, ayune tumpuk undung, suarane becik, jogetane luwes. Nek aku wong lanang tetep milih kowe. Wong wedok liya liya lah ning apa-apane nok. Tenan? 100% kowe aku pokoke. Cah-cah iki apa jauh. Kowe. Gak tenan. Kowe pakai terbaik. Kowe ora ngerti kok rek. Apa? Pas ngerti Hani joget jaranan wong piyayi ning kono mbuh nyanti. Bareng kene ngerti joget jaranan apike kaya ngono, lek ngerokok saya cepet. Tegese napa nek ngoten niku? Kaya ora kuat-kuat to nyangga. Wis kaya ning Pak Kangko. Wingi kula napa ngertos mboten ten mriki tok lho TV. Ngajengin jenengan nonton bal-balan to dek winginane. Ndek iki. Saiki ora. Saniki mboten. Ora wong. Aku pecinta timnas kok. Perkara Jerman mulih ya ben. Wong dudu jagoku. Ya, perkara Londo mulih ya ben. Jagoku kan Meksiko. Jare Thailand. Ayo karo tak duetne karo sapa jenenge? Iya kulino rekaman ana campur sari iki lho. Si anu sapa? Ova. Ya, Ova. Nduk, Pak, iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, heeh. Ya. Oh. Ayo, Pak, ngadeg, Pak. Jumeneng cahayu lah. Iya, bocah kok ayu. Disepoti to. Alah ora usah, ora usah. Njaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora Cepoti pokoke cepoti. Yo, Pak, Pang, Pak, ele. Yo. Mbak Ova. Dalem. Bocah kok ayune ora njamak, ora maido. Jare aku mau gak ayu. Tenan kok no, ora maido. Sindene dijo kangkok ki ayu-ayu. Jare Apik-apik. Gurhani tok sing ayu. Ora ya mau gur yo nglegakno kono lho. Wong lanang yo ngono. Asline iki dijo kangkok ki apik-apik ayu-ayu tenan. Mas, tenane. Tenan. Han iki apa? Aja percaya wong lanang ki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Nggo ngeyem-yem kono kuwi gak apa-apa. Sik kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo kangkok jenengane ayu kabeh kok. Dijo laras ki lho apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok no, tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan, Hani. Ya wis enak karo aku ae Iya, ya. Hani Kusuma ki ning apane Ya wis to? gak usah. Nek enak karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocah lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo suwi-suwi. Jarine aku tok sing ayu piye sih? Oh, sik kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sik. Apa jaremu diomben apa mau randap aku arepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak bu aku tak karo kowe ae aku. Oh, rumasa. Iki enek ceritane anu. Pripun? Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mengke kula anu jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kok kaya gak, Mas? Engko kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci mburi. Kunci omah ki lho. Apa? Ora ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Apa, Mas? Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa, sing jengleng Gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa Gelang Alit apa ki mau? Apa ki? Iya, Gelang Alit. Apa ki mau? Nah. Ya. Mambiat mayong. Ngono ya. Lah enek sing nyuwun gerajakan barang. Oh, nggih. Ana Gelang Alit engko diaturke. Ayo sing bawa Okwa. Ya, engko nembange bareng karo Hani sing jengleng Gareng. Ya. Ayo Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya, heeh. Ya. Sing ngat-ngat-ngat kamu apa, Mbak? Iku cengkok. Oh, Cengkok like ngono. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk kuwi bar setu kuwi dinane ngat, Pak. Iya, ngat. Asu, ya. Alah, ora nggo a. Suarane ganing bamyangan Jengleng. Sing jenglenge kowe reng malah sing wedok sing soro. Sing wedok. Mas? Gak doyan to karo Nek sing jenggleng kowe kaya wong crumbat klopo. Kok iso kaya mangkono? Padahal wis dikudang ngat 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 ngono kuwi mau. Kok iso kaya mangkono? Kowe aja ndisiki aku sing jenggleng. Iya. Ndang nek no, Mas. Ayo bar iki. Ya. Nyara. Nyaran yahi Nuswantara. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Apa to, Mas? Nek aku jenggleng kene aja mbok gondeli. Ora. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat ngat ngat. Kok sembrono. Masuk, hei. Geser sebelah. Ya. Nyaram yahi. Wis mari ya mau. Lagi bar nyerambai kok. Kowe ki nek kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayarku, Pek. Tenan? Wis entek kok. Banyu wangi. Wasik. Wanda. Kleru. Opa. Kok iso bandai. Kok kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba pisan Gas, kowe loncat pisan Gas. Dilidah. Yup. 1 2 3. Yuk, loncat, loncat. Loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurunge mangkat kowe treadmill sik. Wah. Bareng treadmill so nimbang mbok wah 64 bobote. Karek 56 ya nok ya. Ayo. Pah ganti kene geser. Lor lan kidul lalas angker hang keliwat liwat. Kaya mundur-mundur ya to. Ya. Absen kono. Oh, ganti kene. Dalam biangan. Aku halangan. Dalam biangan. As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nak. Tanah Tanah India. Gumelare. Gumelyare. Ya. Taman Sari Nuswantara. Wis pirang Cah loro, Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yo, Grajagan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados. Matur suwun. Nduk Hani gene kasike gene istirahat sik.